Sampai Indonesia. Terus berarti pasti kajian. Kalau pati, pati, kakek anjing pati. Di sini beberapa. Kalau pati, Air. Panjikan tolo, putra sangkon jenggo. Kondo sekarang nanti dilihat makin malah njowo sekarang kono satu kono masjid nanti tapi nanti Gonmu teko ning Kediri telat. Yo. Apa? Tekaku ning Kediri gonake gumaturing dina sasi lan tetep yen to Galuh Kondratyana bakal dijodohke marang Kabantu Panjasmara Bali. Berarti aku saka Joglo tekan Kediri. Yo arep nanjehake perkara sekarang majikan arep dihaupake kalan panjenengan ketopane yo asoro. Panjen bener. Ora mbok posing ngono. Wis dulur, rene Galuh saiki wis dijodohke marang Kabantu. Yo. Yen pancen kamu pengen ngerti bojo. Kowe bener mau melani Joglo. Pawan Joglo akeh santae, ayu rupane. Panjikan. Yang wis bener anteng tekan. Yen sore entuk sekarang karya Galuh Kondratyana pakai sing kepatok. Aja ketucut lho. Iki karo sing ndoro ane ngono. Jagat kegelaranmu. Wong wadon kamu saji. Oh iya. Kowe milih wadon ya. Aku saged notokori minang jantismu lamar nang Widodari kayangan Salendra bawana tumurun ana ing arep padha ngakeno akeh aku mau nang ora sekabat. Yen ora entuk sekar taji kepiye? Yo aku kok jagat bangsa.